dipiwanti mekare sekaran wau wanti bangun pranito megandeng kok darmeh ngantek sekarang kamu pun dijual kali Pak Marti sekalian karaken mugi-mugi sak pun mekare sekarang kamu pun dijual kali Pak Marti Pak Marti sekalian sah kepada buat ajeng langsung dasar kabeh menapa ingkang dipun sedya lan ingkang megali menika menika selawane mugi asal ketika mau kuasa makro tanggal pun para surat pun kasih nggih iki kula muni dhisik sampeyan derokne nggih nek diwarai Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Ya pensun bubak. Ya pensun bubak. Kancik kula. Minggu kula. Sari rasa. Sari rasa. Yo iki. Dawuhe. Sukmo sejati. Saro sak jerone sedang pambukaan yaroyalah mil teguh slameta sak uripku yedat ya Allah langgeng tan kenane olah Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Nur cahyaning jagat. Bumi sarta nyawa. Wijiku urip. Saka ibu kawa. Aku ditandur. Karo bapa kuwasa. Lan nandur aku. Nang swarga donya. Bareng aku. Bumi. Langit, surya, angin, lan toya banyu, dadekno sedaya wiyah, sira banyu, dadekno sejodo wiyah, ance-ancekku bitolah, ungguhku, ana telinge Nur Muhammad kang dinawi uripku Rasulullah sobatku malaikat papat kurang alam aku padang sopo papan sendang pembukaan jauh yalah mil teguh rameto uripku napa mae angkane nek manggil niki napa mae kok sakniki akeh jembok sebenarnya kula ngene iki ya mae apa mama wati kok sajake ana sing mbok takonake kuwi apa nggih bapake sampeyan kok wejak mbak iku pirantine napa lan seksine iki kuwi to sing mbok takonake nggih bapake ya kuwi sesine lan pirantine seksi lan pirantine mesti dipiranteni dening nenek moyang kita buktine awake dhewe madhep rasa gemelar sandi buruk lan sesaji gedang ayu suruhayu tanggul gundul gadek tetes lemo wangi urat-urat
kembang sinambung bawu ya kuwi nyatane cuma wis mesti adep awake dhewe dadi nek buka awake dhewe kuwi wis sah kuwi ngaten bapakne yo buke sarene iki buke wis teko dina tan ditentokake kula ayo digoleki piranti lan penggerakane penggerakane itu mengetan menyang diwitan ketemu sadang ayo digoleki mengidul menang pancatan dene ketemu pangan ayo digoleki mengulon menang pekasan dene ketemu rahayu ayo digoleki mengalor menyang pungkasan dene ketemu selamat dunya selamat ngakir selamat saking kersane Allah dene sawise berkane wis cukup ning perantine kok durung ana bune ayo digoleki menyang pasar Lugateng kuwi etan pernah bune golek butuh sura siteng kanggo ngiranteni yo urip sing dumunung ana sajrone sukumane Astagfirullah suwadae kedhoga kesana mulya mula saiki buke teko dina wayahe dina Senin Pon bune mula tak bukake ya buke agamane sampean napa Pakne? Gamanku santet sejati amedar amerui kancing keling pembukake supumane astagina teko cetet metu geret buka wong telu lho Wadi engko sarahnya aku buka tutupe supumane astagina nek kok ora tuwa mulai dibuka bebarengan ayo dibuka bebarengan karo maos kalimahe yo kuwi sadat sejati sadat tauhid sadat rasul sadat rasul sarana sing ana jroning supumane Astagina roe Kanjeng Nabi duwe nek kok wujud manungsa ya kuwi diarani
Muhammad Mula tak takonane ya mula tak takonani ya buke nggih bapakne Nur Muhammad Nur Muhammad apa oleh olehmu kamu topo ana tak jroning hukuman asokino sing lawase sangang sasi 10 dina asal-asal kula sahadat penetep penata kuwa roh ilapi sing dadi pancering ati sing dadi ajeng Allah yen dadi Allah langgeng tanpa kuat kamen nabi bali aku Allah sing mayungi aku Allah yen dadi Allah langgeng tanpa kuat sing dadi pengiring-iringmu apa Nur Muhammad dapat dadi pengiring-pengiringmu apa lho Muhammad dados pengiring-iring kula gagal mayang kembaran agar maya kembaran dari cacahe masuk pasang kok ban kuwi apa Nur Muhammad sing kok nurunkan iku apa lho Muhammad sing lomban iki lomban iki Mas Bicis Raja Dono sandang lawan tangan mula dagang layar lantas kita Medina lantas Indonesia dulu kita tanah Jawi kok oh ya ya Nur Muhammad bapak oh iya ya Nur Muhammad sarane ditakon wong buri ora kurang ora luwih dadi wong perilaku dadi wong tuwa amin bisa ditunggu amin bisa ditunggu kowe bisa Gantung batin, bisa rebuku antum bisa ngayomi, bisa ngayomi anak kakekmu sedulur lan wong tuamu paringan kuat selamat, keparingan kuat banget rasa lancar, kang sarlantar dari lak nyambut gawe selamat, wiwit iki kakek sak lawase, kate salawase amin. Dan tetap semakin sistem apa dibiarkan ini ya?